Kula nuwun dalane. Sampurasun assalamualaikum kula ingkang sowan kula teng abdi kula kula kamang dalwa. Yang semua dilinangung payungono jiwane ingsun. Yen ora kleriku pono kawan pendowo, apa ya iki sipe, Truk? Nggih. Kula ingkang abdi pun Petruk kantong bolo kan sowan ngarsa panjenengan Gusti kula Prabu Kumala Dewa. Podho becik pinter piswanmu ning abdi antarane ingsun Petruk. Wilujeng pisuan kula kanthi boten wonten pambungan tunggal punapa Gusti kula Prabu. Ing saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula ngatur Gusti kula Prabu Kumala Dewa. Ya wis ndak pokok angkat kinego mameng kasih ingsun ora liwat bali podho-podho Petruk. Pujo-puji astuti ning sun tampan ana Petruk. Nggih. Kula tangki asto kali kapundhing Mustaka Cinancang lumaya mikono jimat radadi kanwanan kula ing ngaji Petruk kantong kula. Gusti kula ngaji. Ana midhati apa Petruk? Sinawang musung-musung piswane jeneng sira. Dulur mijil karang riwin napas lebut lucu. Ana midhati apa matur kenanti prasojo Petruk. Ojo matur mengko amang gak njogo padhang ing lati kacangkol ing wangkep